Nyapa? Kangen ludruk. Suwi gak ndelok ludruk. Nanggapo? Ya omong karo lurahmu. Masyarakate urunan. Masuk. Munggo ra ditanggapne Mas Arsono karo Mbak Lis no. Apa ndelok ludruk kowe? Mulane dongakno Mas Arsono panjang umur. Mbak Lis, Mas Arsono kuat momong anak putu. Kowe ketularan lehmu rabi nganti 50 tahun. Manamin lagi rabi 2 wulane pegatan wong ya teko ketoke kowe seneng aku no sing sedih biyen main ning lapangan iki cek komplit karek aku tok kolek mati Bagio mati Gembur mati, Gendut mati, Haryono mati. Sabar matamu. Malah nek sing muni gak nusul jare. Urung wayahe kok. Kembang kenanga. Kembange cengkeh wong Kartoarjo rezekine akeh mangan semangka aja dicampur lemper arek-arek Kartoarjo sekolahe pinter tuku semangka kok urung mateng rondo Kartoarjo ireng-ireng kulite nembang aja kon sing ning kene sing nembang kowe ya melu nembang to cocok yo sing cah cilik-cilik orjenmu lho Rul. Oke. Bareng ya. Kasih ibu kepada sepanjang hanya tak harap pakai sang surya. Tepuk tangannya anak-anak. Bareng nganggo musik. Tangannya ya oleh joget ngene. Yo. Koplo. Kasih ibu kepada kita tak terhingga hanya memberi tak harap bagai sang surya menyinari dunia. Tepuk tangan. Tuku anduk neng Jakarta
Kabupaten Nganjuk tetap jaya. Mangan duren jok dicampur sego uduk. Pak Bupati Marhen tanggapno ludruk. Masuk. Anu aku mau diomongi arek-arek. Jadi sing nonton akeh. Sing duwe flash HP kakno kabeh ndelok. Sing nggawa HP. Nah, nyalakan kabeh. Pengen roh aku sak pira penontone kuwabeh. Yo. Oke, tepuk tangan untuk Nganjuk. Aja mok dukne sik, tetep nang dhuwur kono. Lampu dhuwur mati sik. Iki lho enek sing usul lampune patenono sik. No. Yo, bareng ya. Bareng ya. Oke. Sholatullah ala toha. Sholatullah ala yasin habibillah tawasana wabilati rasulillah wahuli mujah fi alibat ria Allah. Ono kembang-kembange mati salat salawat kunjuk Kanjeng Nabi sing salawat ayem neng ati. Gak sangaku musik ya. Panjang umur murah rezeki bareng sholatullah ala toha sholatullah salam ala yasin ana kembang-kembange menur. Pak Arsono Mbak Lis putra wayah padha panjang wong Kartoharjo uripe mak slamet neng donya slamet neng ku sholatullah ala toha sholatullah salamullah ala yasin habibillah tawasana wabil hati rasulillah wa kulli mujallillah bi alifat ria Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Matur nuwun Mas Arsono, Mbak Lis, Mas Anggoro, sak adik-adike kabeh. Matur nuwun Pak Bupati, Pak Kapolres, Pak Dandim, Pak Camat, Pak Polisi, Pak Koramil, juga matur nuwun Pak Lurah bersama perangkat dan warga semua yang bersatu padu mendukung acara malam ini. Tepuk tangan untuk warga Kartoharjo. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek gak ngitung darai gak ngludruk. Tung tak tong. Ki kok banter sik. HP ku muni dhewe. Tak patenane sih.
Dek nang masjid aku ora wani mlebu Jumatan. Banyolan lawas. Sing nggawa HP dipateni mulih aku. Wong kene sugih-sugih wong Nganjuk. Alhamdulillah. Sayange kok saiki golek becek ning kita saiki. Biasane iki kok angel men dipateni iki pinten. Piye iki lho nek mateni. Kowe iki nyapa to? Nggih HP ku dhewe kok cerewet ya. Tung tak tong. Usume lagi tiktokan dagangane laris mergotik kancane akeh mergotik bojone digendak wong mergotik ceritane aku marung ana ngono wis susume tuku krupuk lamana lagi kabeh wong Nganjuk kebak rejeki eman-eman ayo nantir sing kena dipangan urip nang donya dolor pira lawase ibaratno wong mampir ngombe mulaya sing padha sregep ngibadahe nek duwe rejeki aja lali sedekah urip durung mesti mati lan tamtu ayo sing rukun karo Indonesia kabeh bersatu tukar lan padu wis ora perlu pancen iki zaman kemajuan arek cilik lan tuwek senengane HP-nan mula sing ati-ati nek padha main HP-nan aja nganti kena judi online sing dadi kemlaratan tapi nek wong Nganjuk wis ngerti dhewe main tiktokan main HP ngerti carane dolanan medsos kanggo njaga persatuane arek cilik pinter sekolahe
semanten kidungan kula sae lan boten barang rasa wirawiri padha seneng selawat konjuk kanjeng Nabi. Nek warung-warung iki paling dagangane kerupuk. Aku komplit. Apa? Kerupuk sambel. Lah kowe ra nyuguh malah njaluk tapuk lambemu. Wong-wonge nek goreng kerupuk paling 2 dina ono mlempem. Aku lho sak wulan kerupuk ra iso mlempem. Ora iso. Kenek banyu malah atos kok. Wong gorengku nganggo semen. Wong lanang ngedep warung kok. Wong wedok neng pasar mulih-mulih. Wong neng pasar kok numpak sepeda motor moh. Numpak mobil moh. Senengane numpak sepeda lanang. Iya. Bojoku beda karo bojone wong-wong. Wong-wong nek turu wangkler wong wedok. Bojoku nek ngorok jan kaya kembang api ya. Swas, dhuwur. Swas, dhuwur. Jane cangkem apa buta. Kok iso ditut nek kirik. Ha! Kok gak dijemput? Omonganmu saru. Jemput. Kenapa? Jemput. Mulai karmu ora karmu. Aku malah seneng kowe ndang tiga bandar dadu ngono. Gak sayang wisan. Gak cinta. Gak popo, gak kurang tunggale. Tak dolek wong kene ganteng-ganteng. Sapa sing doyan karo kowe Dar? Kok Dar sih? Jenengmu ra Darminto sih. Jenenge Darminto diganti Mami Okta. Otobus mo. Gak eling biyen. Ngapa? Jamane ndemek-ndemek nang wong tuwaku, Dik, gak ana wong wedok sing paling ayu gak koyo sampean. Saiki aku nang pasar gak mulih gak disusul. Aku ki ngerti jaman nglamar kowe kae ora enek wong sak desa sing ayu taliyane kowe. Lah tanggamu sapi tok lho. Sing wedok. Ya mesti kowe tok sing ayu kabeh sapi. Anjene tambah tuwek tambah cerewet. Cerewet. Sok ban jomok baleni. Lapo sih ya? Aku isin lho. Isin lapo? Nek ngoyohi lungguh nyapa kowe ngadeg mok pepetne kowe. Wong lapangan samene gedene. Lah aku iki wong wedok, sukete dawa-dawa. Lah mek aku ndodok ngoyo kesogro. Oh alah Darminto. Karo tak aku iki kandungan lemah mek ndodok wedi brojol. Apa? Kandungan lemah. Kandungan lemah. Lemah. Aku wis omongi dokter kok. Diomongi dokter apa? Niku bojo kula niku jere kandungan lemah. Lah kok doktere ngomong, "Mboten Pak Kirun. Niku jerone gembol radio." Kowe iki jane tumor apa piye? Dokter niku kandungan lemah. Oh alah Dar. Aku karo kowe iki tenan. Rabi ana yaene. Getun ta? Ora. Getun peno ya getunan aku, Cak. Lah kok iso? Gendakanku kok ono sing elek.
Ora enek sing elek tapi gendeng kabeh. Gak apa-apa ya tak telateni masih gendeng. Wong gendakmu kabeh anak buah Purnomo belajar baik kok. Iki Pak Purnomo ndelok lho iki. Kok iso? Oh, Taiwane ya ndelok, Siti Korea ya ndelok, Hong Kong ya ndelok. Wong gendakmu pasiene Purnomo Pak, Bu, mek gak tebel-tebel menyane iki, ya gak atene aku katut. Aku ki ndukukne kowe. Golek dukun Lah buktine Kemis malam Jumat seruwet teko etan. Kan balik ngulon goblok. Sapi nguyuh. Kok dadak Getun kula dirabi. 15 tahun dirabi kenean lho gak manak-manak. Lele manak piye wong turumu murab. Nek kowe mlumah kodhokmu kok. Lah wingi melumah kok gak begagano lho. Wegah. Njero nenek tikus jengongok. Iku cucu tikus sayang. Apa mami? Kabilator. Cah kowe. Lumpuh dirabi bojo kula nggih. Kula dirabi PLN. Arep disetrum ndasmu iki, Pak. Dirabi PLN. Nurut Kanjeng Rama. Alah Rama Bargawa. Pakmu jenenge Sulkan. Mbok celuk Rama. Rama Sulkan. Apa pakmu tanggane Bagio almarhum jenenge Kupleh. Rama. Oh alah. Ketun, kate rabi ta? Ora. Kok kate rabi? Kate kok pegat. Gak aku nular Mas Harsono. Mas Harsono 50 tahun. Kowe engko rencana 20-e tak pateni ngono iku. Pak Harsono pira? 50 tahun. Ya iku perlu dicontoh. Lah apa kok kate kok pateni? Ayo to Mas Harsono putune akeh. Lah nek perkara gelut ayo padha lanangi. Aja mok cincingne. Kok gak ono ayeme rumah tangga? Aja cincing. Ulumu kentol ketok kuwi lho. Wong wedok ning ngarepan sok mben ki nek dandan ning jero. Ausin dilokne wong-wong. Bojone Kirun ke piye to kok nyatuti jenggot ning ngarepan lho. Kowe iki wong wedok lho. Kowe iso nyuwati jenggot ning ngarepan iki. Ya iki bojo tapi buka wadine bojo. Ora usah dibuka. Lah apa ketokane wong njabuti jenggot? Gak njabuti jenggot niku. Lah apa? Mangan donat mesese ceket. Donat apa gayane skincare? Loh, wis gak melok nukokno melok nyocot ae, peno. Kowe iki lho rasa tuku online mok nggo wajahmu. Lho aku wis tuku wedak keputihan lho iki. Iya ya, wedak keputihan berarti kon bar mana? Wedak pemutih ndelok ta. Ngadep marep nguri. Gitokmu kaya kadal iki lho. Wong sing putih ndasmu tok lho. Gitoke kaya ndut. Kowe nek seneng karo aku balekno nang wong tuaku. Kuwale Kak, kuwale. Lah terus yo aku sing balekno nang wong tuaku. Wong tuamu sapa? Wong kon tak temu ning isore gerdu ning tas kresek kembut-kembut no. Tak go mulih dadi kowe kuwi kok. Dadak kula kandhani sederek anane kula mboten saged meteng sampai sakniki niki perkara jare dokter. Mami Okta, maaf, sampean gak kira iso meteng soalnya bojo sampean endek. Cilik wekmu. cilik tapi rak kesit. Kesit apa? Wong peplek tak obah sampai 2 jam gak tangi-tangi. Malah wekku sing tangi. Lah pancene gedhinggemu lho. Karo gekku ki gedhinggemu. No dar minta Kan ini, ikan penuh turu. ya. Waktuku kecil aku suka yang mungil-mungil. Tak iro pentil, tak sental-sentil, jebule Aku wis ngerti nek kowe kuwi wong wedok. Bareng tak singgal kok gimbal kodhok. Rumangsaku meneh-maneh ku ndelok film. Assalamualaikum, dereng ngamen, Pak. Suara iki rek. Kon karo iki wong gegeran. Mami, Kon tak pateni saiki kon kok. sakniki teng mriki to.
Lah maune ning ndi? Biyen njejek kalih kula lho. Aja ngomongno, mek aku bekek Nderek ngamen. mboten sayang. Ora aku ya trima. Wong nek ngopeni wong bekase wong nakal ki malah iso sadari swarga. Yen liwat aku kelingan. Laku tresno. Tangkep peruk. Rasa nembang. Wong aku ngrungokne suarane ki semunek-munek kok. Ngamen. Tambah. Wis janot ta, Pak? Iki kek nyanyi kek ngamen. Iki mau lagu apa, Dik? Gubuk asmara. Ya apa mau nadae? Yen liwat aku kelingan. Laku tresno. Ben sapoyo pati. Kon mek gak iso nyanyi dok nyanyi. Jadi bocone demang bicara tai doni kon. Du. Kon jalo tai doni mare. Du. Pisan kan kon tai doni. Du. Bojo sampean nesu kok kaya ula kobra. Apa? Aku tahu didone Pripun? balik nang raine dhek. Akhire mluwi. Aku ngidoni gawe masker. Marang Raden Wiratmaya. Terusno. Rasa nembang kok. Ayo Golek pangan. susuk 5.000. Susuk piye? Bayar urung susuk. Aku kapusan petuk cowok ning prapatan. Takei 1000 jebul keliru atusan. Rugi. Repot. Apik iki. Apik niku. Iki biyen nang perapatan guyangan kok. Lah, oh riyen tesih dadi mami kula nika niku. Trek-trek. Bojoku iki seneng lagu Apa? yang berlamakan religi di balik kerudung. Apa? Di balik kerudung. Moh. Kowe kudungan ndasmu butak kok. Di balik kerudung. Kowe gak iso nyanyi lagune cacili-cili. Napa? Lagu apa, Pak? Oh adikku lho. Kekasihku. Aja pijer nangis bae. Dela maneh ibu rawuh ngasta leho. Ngasto uleh. Ngasta leho. Oleh. Gedang kacang Cina goreng. Rasa ngamen rene. Ngeten iki pinten stok? Tangane lancang. Wong gak ngerti Tuku bakal gak duit aku. Dudu perkara gak ada duit iki warung higienis. Wong tangasmu. Aja guyu. Cangkemmu enek kulupe lho. Wong tanganmu mari gawe ngotot kakes gak kena. Setunggal pinten? Ya. Ya. Pangan. Piro sita? Wis digenano riyen. Wis to dadi pangan. Oh gak kencocot iku. Kon mangan kok. Aku engko tukokno sisan. Penang sing dodol tak. Bakul kone. Piye? Aku panas. Goreng iki mbok mau ki. Engko ora apa-apa lho. Panas. Panas apa sih? Iki gorengan isu mah gak apa-apa lho. Kene mangan ora apa-apa kok. Wah, panas. Panas wae. Ora i. Ya wis. Wong gak apa-apa. Duh, lomboke. Lomboke kok cawekmu. Piye nek tak remet tak culekne mripatmu. Rumah iki lho tahu isi. Isi napa? Mercon. Iki pangan iso dor. Ngombe ora? Dagangane ngombe no. Dolono, Pak. Gosek mbok menawa teh kleru sing Bener niku. nek gawe teh ki teh sing anyar.
Cipta bandulan. Ya ampun. Ngisin yo. Apa sih Pak kok gak tepak? Gak tepak ya apa urung mau udek ngono ki lho. Urung mau udek. Umbien, Dik. Kowe tau tak bayar wong sampean yo ngamen kayamu pira? Umbien. Gak apa-apa. Nah, Kok wong kok cerewet ae. Wong ngene ya diguwak kok. Sampean ku yo ngono. Banyune iki lho sak pira olehmu meres kok ambek ngono. apa? Mami. Kon barang kudu mbok coplok kaya semute rambutan, Cuk. Ya apa kathokku monggo. Kathokku dinggo. Kaya ndi? Salahe kok ade nyentel sembarangan kok ana kathok segitiga merek Sony tak gawe. Sony apa kuwi enek tulisane Hello Kitty. Wong anak kula nggih ngoten kok. Mangan ning jero. Bareng ngerti rambut kula putih, Mami. Mami bareng rambutnya putih kaya katembat. Bocah ki cara wedok tenan wis remuk. Apa? Ngamen. Lho, susu ana. Susu 5.000. Lah mare iki durung bokai kok njaluk susu sih. Lah wong bocahe menengok kowe cerewet. Bayar apa lagi? Lho. Ngene lho, ngene. Bayar apa ora iki? Terang-terangane. Masalah iki. Ya gilane. Pak, gak bayar apa-apa wis. Dek, nyapa? Ngentut. Kene sing korene plek. Suntik to meneh sampean, suntik. Suntik apa ki malah tak tuwi sempritan kok. Gak nang kene, gak nang omah mbok entuti tok biru cangkemku. Lah untunge ora tak dublakne lambemu kok. Pun nggih, tak nerusne laku. Ndak madang. Madang nang pundi? Jero Pun akeh teng pundi? ngguri enek pring. Golek ulo kobra kok nyokot iki. Jane bojo sampean wong apa garangan? Yen liwat. Wis, Aja ini kok bengkal. kuwepruk kursi Darminto kapok kowe. Aja ngono ta, Cak. Wong aku iki nang YouTube wis diwedokno kok jetur Darminto ae. Sing raro Mami Okta, artis Budi Wijaya Mojokerto. Sapa sih? Jombang tak sawang. Budi Wijaya Mami Okta. Bareng tak amat aku alah Darminto. Ya sing salah peno. Lapo? Sampeyan kan ambek aku koncoan kae cilik. Ya. Saiki sampeyan rabi. Lapo aku biyen sunat mbok kado petelo talis. Lah kowe mulai cilik genah ya wis rokan ngono lho. Ngono. Wong sing salah Pak. Wis tuwa iku aja adik gegeran ta, Pak. Sing arep gegeran sapa? Tambah tua tambah cerewet. Lah sing cerewet malah kowe lho. Lho ya peno. Lah nyapa? Aku ora nang omah kowe omong dhewe. Loh, aku video call. Video call apa? Aku live TikTok. Live TikTok apa? Apa lho? HP ora gablek kok. Main TikTok. Mlebu ngono rasa metune. Tunggu ana warunge tak tinggal blonjo. Lah nyapa tak tunggu ora kan ya kak. Wong wis buka ya mesti tak tunggu. Awas gak setor. Hati-hati lho. Aku dek dilapori wong. Dilapori apa, Cak? Kowe tak bongkar ning kene izin. Loh, mek Mami Okta iku gak ada izin. Jareng koreng Madura arah apa mek izin todus be oreng. Jebule todus. Punya bine Mami Okta, tapi enak todus bola. Arah apa mek todus kaya Todus boy. Aduh dan badan hedap. Engko habis pada Madura pada telok menggo. Telok minggu apa? Telung minggu. Telok minggu telung minggu telok. Beda, mon lo bisa ngocak Madura aja ngocak Madura. Tore seklangkung sepurana bola melaknya sedikit mun tak benyak telok minggu telung minggu selekor dina. Apa marek selikur dina ada. Engko habis pada senep. Satu hari Saare, Kak.
2 hari 2 hari jare kok Madura bisa pelak 3 hari 3 hari nek sak bulan sebulan sepelan lawas goblok aduh kak mandan badan kok me sebul sedina sare kak 2 dina 2 hari nek 3 dina 3 hari nek sak bulan sebulan ayo gini ente nono mekak tepak ngomong tak susoni mencret meno ora mungkin wong iki anduk lho sedina kaos kaki ilang mau kayak gini bisa ngocak Madura pelak sedina sehari 2 dina 2 hari 3 dina 3 hari saulan saulan ya 30 dina ta saulane 30 dina nyapa dudu ngono kak karepe iki piye sedina sehari 2 dina 2 hari saulan apa telok ya 10 20 30 sebulan sepelan lawas kaya cek payu ya oh tambah gak jelas meno iki wis aku tak goreng ote-ote goreng karepmu ora karepmu aku tak nang jero ya mas hati-hati dengi kowe engko me ana wong wedok tuku aja anyeng-anyeng pas gak le bayar kowe gejala stroke kok polae lho ha tak tinggal ya mas ya yang hati-hati nek nyugokne geni aku wedi kecipratan lengah payo matane papat reget iki lho mata kanyolan lawas wis ngentutan di Pulau Sorok tak tinggal sih ya cak neh apa piye enggak kok dadak nek nyugokne geni ya ta iki pawon bak kayu dilebokne lagi disumat lha apa kon kayu mau lebokne ndasmu lebokne pawon lah suaranya mak kretek maaf ya sekarang zamannya LPG apa nggak pawon mun LPG abape buatang wis cak gak ngreken karmu warung ya ini warung nek warung kondiang lagi buka bis truk liwat tok ora nek sing mampir aku dipangan kucing siapa kucingku dipangan iwak lah mbok kowe mangan kucing bendina mangane kucing meong bocah nek kancane Dora senengane kucing sapa wayahe metu aduh Marianto lho apa cepet kaya Marianto Yogo ketua Riok Marjoko aku ndek kanca jeneng Marianto nek omong ngene iki lho ana kalau wingi mboten nandan sampe aku yo ngono Marianto nih Marianto nah iki Marjoko kabare piye kok wah ya alhamdulillah Marjoko niku titipan ya saking toko niku lho wek ayo matur nuwun nek Kulawe oh nah nggih matur nuwun nggih mau gawane rokok HS nggih ya rame warunge rame sing delok akeh ning sing tuku sithik wis kaya ngono iku wong rame padha ndelok tapi gak ndang tuku canom-nomane sing rukun lho
Kowe iki anake bapakmu wong jagoan. Lah, Marjoko ya wong kondang. Marjoko sapa maneh sing gak kenal Marjoko, Pak Cuk? Aja gegeran. Gantenge iku 17 kecamatan Punjul. Percaya. Sabunmu iki kok. Apa neh bapakku? Teko sabun gip barang. Apa neh bapakku? Bapakmu kondang. Lho, Bapakmu macanane desa. macanane desa. Aku ro dhewe. Wah, incengen jam 4 isuk gereng deh. Au. Lah kene napa nih? Macane Masak. malah kondang jagoan. Jagoan. Bar subuh dilon kurak kluruk. Lah jago Lah bapakmu jagoan kok. Oh, ono ae. Teh apa ora? Teh, Nang warung jajan lho. teh, Aja ngono, teh iku murah nggonku. teh Pak Cuk. Sak gelas 2 juta. Tak gelas 2 yuta. Ya gak sida. Gak sida. Gak sida piye kuwi guyone iki ngono kok. Kok gak metu to? Tak sebule ndelok. Buka metu. Ker. Oh, teh beda Teh enak nih. Oh iya, Gaweane campuran kok. campuran apa? Pelanggan. Oh, tambir. Piye bir kabare? Tak kira tambir. Mayare tak kira jabir. Yes, ludruk apik kok ngene ora ana wong nanggap. Warung ning gone Lekron. Jelas indah. Ya soloso. Warung gone Lekron. Ya anake sapa jane cahile? Ha kita anake jelas anake Pakmu kan Brojo Geni. Brojo Geni. Pendekar. Anake wong edan. Ketoke. Ngene iki malah nyepeti moto. Nyepeti moto. Nek ra seneng balekno banyu susuku. Lho. Nyepet-nyepeti moto apa? Nang warunge wong tuwek bodho kok. Piye to jane iki? Lah kan ya 17 Agustus tahun 45. Matane. Warunge wong tuwek dienggo gedhiabikan kok Sukiro. Sik iso tenang. syukur angel medune. Ngene iki marung malih ora penak blas. Golek warung gone singa buah begadung. Tanggane Pak Kol. Niki napa, Pak Kiron? Napa niki? Biasa tempe, Tempe. iki kerupuk. Iki kerupuk. Iki kerupuk. Tak kerupuk ayam. Iki teh. Iki teh, iki kerupuk. Iki teh. Pak Kiron lah gawe Kowe ya teh. Nah. Ora aku. Aku ora nafsu. Ora nafsu. Ora nafsu piye ta? Nang warunge wong ora nafsu piye? Ya kudu jajan. Ora ngelak. Kudu ngelak. Ora. Kudu ngelak. Kok nang warunge wong ora ngelak. Iki piro lek, Ron? Piro? Murah. Nek sak gelase 5.000. Kok gak legi to? Gak legi. Gak Teh lagi. apa iki? Ya biasa. Teh ora legi blas. Lah nek nggonmu teh piye nek gawe? Mait. Nek gawe piye? Jenenge teh iki ya gula, Terus dicongi banyu panas, lagi cemplungi teh celup kae, terus diudek. Oh. Lah nek nggonmu? nganggonanku. Heeh. Pendekar banyu biru. Siji teh. Ya. Teh nak nenggonanku. Heeh. Gula, Heeh. dikei banyu, dikei teh celup. Terus dikei uteke Sadir. uteke pendekar teko. Iya, ngombene. Piye? Oh. Ngono.
pendekar. Pendekar. Gedang goreng rene. Teh sik urutane. Ganu nek ngombe piye? Oh alah soloso. Nah, Teh nek nggonanku. nek ngombe piye? Nek ngombe Heeh. kita lalapi uteke apa jenengmu? Nah. Muarjoko. Oh, kok beda nggonku. Nggonmu nek ngombe mok kemprosne mau tak ngono. Nggonku beda. Bedane ngono apa? Ora sak tak ombe, Lah terus langsung tak udek. Kebyar ning ngono. iso. Pendekar kok. Iki lho. Mangan kupruk ora? Kerupuk Urutane sama nek manggawe kerupuk teko apa? biasa beras terus didang terus dianu rajang dipepe digoreng. Siji Nek nggonmu campurane apa? Oh, nang pendekar Heeh. padepokan banyu biru. Banyu biru, Beras, beras, tepung, heeh. jalan tepung, Heeh. diet, di PP, Heeh. dicampur getihe Sudiro. Dicampur getih Sudiro. Carane mangan, Oke. rembet, bet, bet. Ah! Payah, payah, payah. Nggonmu kaya ngono kuwi. Iki apa? Kupruk. Keprok. Iki nek nggonanku jenenge kerupuk Bandung. Terus Tapi seje. ya, Iki Sudiro nek gawe heeh. tak campuri matane Marjoko, Nek tak untel-untel, tak pepe. terus Carane mangan, nek mangan, tak kemah. Terus? Ki makane Marjoko ya. heeh. Tak antem. Hancur. Kok beda karo nggonku? Pilih. Ada goyo apa? Nggonmu nek mangan dikepruk. Ya. Terus nggonmu diremet. Nek Remet. nggonku ya langsung. Terus disoki teh. Kayak dawet ta. Kayak dawet ta. Matane. Roh. Ya apa kan? Sabar jo gegeran nang warunge wong tua. Sabar. Dibubarne ning jaba, ngesakne lek Run. Warung nang jaba warunge. Suwen. Wis nang kene. Sabar, sabar. Wis nang kene. Kene piye? Kowe apa sewani karo aku? Hah? Ya apa mu sing tak wedeni teko Sudiro? Sing sabar. Marjoko. Pelilak-pelilik matamu kowe. Wae. Sudiro menangan. Sabar ya. Sudiro menangan. Ayo ndelok bioskop. Loso menangan. Balik nah. Nyapa? Ndelok bioskop. Delok bioskop kok pangan aku sing digawa lho. Balik nah. Loso menangan. Ra trimo. Ora. Bon oleh ora? Ora trimo kowe rung kirim kok. Iki tak gawa. Iya iya. Nek melu aku goleki Marjoko, melu. Ya. Oke lek Run. Ya, iya so. Balik nang ora? Kono ndelok. Mancing.